Weh, Ces, lolo Ces, kandolan Ces, aduh, weh, Ces, amo tenan, seper, amo, ber. Embong Banyuwangi. Oh, lek lanang iki ora patek yakin aku lek lanang iki. Ya Aji sareng kepoyong. Ya Aji sareng kepoyong. Mungkin kaji lamunku wis kerepek yo ora kaline loro. Wis kerepek yo ora kaline loro. Roko jam yo ora kancen. Piye to, Ces? Walek, Ces. Lho ya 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 no. Sik to. Iki lanang kabeh. Enek lanange ora iki? Gak enek. Banci kabeh iki. Heeh. Ya. Mosok jarang goyang dadak. Konsepe. Sing koyo tari-tari ngono ke lho, Pong. Koyo biasane lho, Pong. Lho kae piye? Oh, biasane ini malam hari ini delok pacakne ning Pong wayu eman-eman lho jaran pancal Iki aku. mau karepe becek aku. Iki, Pong. Alhamdulillah, hidayah malih syariah. Ini Jes. Aku ki lek omongan karo iki malah duwe lara budek aku. Berarti syariah malah islami. Islami, alhamdulillah. Iki Tapi kelakuanmu ya tertutup. yo bangga. Banggahnya apa? Ngono kae. Iya, jelas no. Enten kertasnya? Nggih. Kertas apa? Kowe iki urung-urung kertas. Gak apa-apa sih, pen dawa. Bisa maca apa ora? Bisa apa ora? Saged nggih. Kula lulusan pondok, Mas. Pondok pundi? Pondok Semangka. Pondok Semangka iki sing piye? Pokoknya lah anggere bunyi kreok. Pengen. A'udzu billahi minas syaithanir rajim. Endi to? Bismillahirrahmanirrahim. Kami bermaksud menyelenggarakan Menyelenggarakan pernikahan cangkemmu ki apa to? Pernikahan. Putra strip putri kami. Kuwi aja diwaca. Kajah diwaca setripe. Oh akhirnya mboten sida. Pak Cep nyileh setrume Pak Cep. Putra kami yang bernama Aulia. Arek kita lak tua kok cangkemmu perayaan. Jare wong kene peno. Yo, jaran goyangnya sih sampe rempong suwi ora tau ning kene. Jarene ngono lho. Jare kok suwi ta ora tau roh. Jare kangen ya. Jelas sampean oke iki. Lambemu. Aulia Miftahul. Miftahul jangan. Jannah. Surga ini surga. Artinya surga loh. Jannah. Dengan iki Bapak isik. Ya Allah. Putri dari Bapak Ash. Tua puk ngomong gak tapuk lho engko. Muniin. Jane sama coba tau iki, Bang. Isa. Asmuin. Muin. Pocon Mu. In. Mas apa iki? Masukin. Masukin mbahmu Muin dan
Bu Pujiati. 3 jam nari iki kok tenan. Dan Mas Huda. Udan Dita. Yuda. Yuda Anur Zebra. Hebra mangklekmu. Hah? Yuda Anur Zahiru. Zahiru. Tekan ndi? Putra dari Bapak. Oh, kodam iki jelas. Apa, Bang? Geger. Geger apa? Aja ngawur kowe. Geger Santoso. Tapuk. Dan Ibu Sri Winarmi. Sadaqallahul adzim. Tuh apa kowe engko? Mau kuwi mau pas sapa, Mbak sapa? Aulia Mitahul Janah ada? Ya ada ya, ini kodamnya lagi ada. Iya. Arek gendeng Mas apa Yuda? Yuda kodamnya ini kok putih abu-abu sayang. Kok ya. putih abu-abu? Iya karena belum ada sabarannya masih putih abu-abu. Lambemu mau dicelak Bang, bengi iki luar biasa lho, Bang. Suwi atau budal rene. Ya Dan ternyata MC ini tak paling ganteng telan, biasanya udengan, saiki kayak MC dangdut. biasanya kira cari kancamu Herumu sapa Pak? Aku ndek itu Pak manten ning Pak Kalagondang kae sapa? Aku dalange Pak Kalagondang mangklekmu jenenge Pak Cep. Kalagondang ya jenenge. Kalagondang. Saiki matake ganti ke MC dangdut. Sindene Yayum. Ayu kok wedok den-daden. Wedok asli kuwi. Dibacutne sik, Bang. Ayo. Ning dhuwur apa ning ngisor? Ngisor to. Eh. Urung tap. Ngomong to, Per. Tak apa itu, Mak. Perdi mau wis bisi aku ning mburi. Kok lek rempong budal kon ngambung aku jare. Iya, Per. Loh, iya jare. Ya apa to PR, ya ini kok balik. Roh lempong sajai ora tahan lho. Wong ngenyek kowe lho Bang jarwe panci lho, Bang. Ngene-ngene om biyen tau tak gebret cepet lho kowe Per. Yes. Mati lho kok. Selamat Mas Sunandio. Yang belum, ayo. Wah, setane teko tenan ki lho. Delon ki lho. Lah. Ho.
Hey, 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 hey. Gas, ya. Yeah, yeah. Ya, hey, hey. Yeah. Hey, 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 hey. Ayo. La. Woi, Jess. Lolo Jess, kandolan Jess. Kandolan Jess. Aduh. Woi, Jess. Ambo tenan. Per, ambo, per. Ambo lo Jess, lek caramu tandang kamu kayak ngono Jess. Senep letek-letekku mau perkes. Loh, masa ada Sumpah senep lo. Mah, narina mah. Ya Jess, garawan Jess. Mah aku. Pas. Tenan, jangan sak meniki lho, Pak Cep. Sak meniki lho, Pak Cep. Apa kuwi mau? Mah wes aku mah. Gede dekmu ya, Bang, ya tiba. Sumpah pas ndas teke elo mah aku angget. Sumpah, dekku karo dekmu, gede dekmu demi Allah. Ya jelas toh. Lah wedok segede mek ngono lho. Beh. Wes mau sumpah loro lho pas senep ya Jess. Ngombe sik. Per tolong benakno per miring kok. Lah saleh mbok teko rono. Tak tuarek memburi pas ndas teke sumpah. Lah kok tak gede cek kilo-kilo ngene. Ampun ngono. Ampun ndok munjeplak ya. Aduh. Jan suwi lo ya. Suwi, Pak Cep mek kangen lah aku Pak Cep. Loh, Eka iki mah budal. Ya Allah. Oh, sehat ya, Kak? Ndek iki panjake mari ketabrak iki, Bu. Ketabrak bolak-balik ya. Besok sing terakhir aja mek neh, Kak. Biasa lek bolak-balik selamat ngono sing terakhir sing ngedeni. Nggih. Ya iki ra ndongokne, rata-rata ngono lho wedine. Nggih iki masih bersama apa? Dicelok mbake. Ku lho, sing semiran. Ora. Iya dicelok kuwi lho. Nah, dicelok demeng dicelok kok Nah. Cero, telu. Mbak kabehna. Oh, sentek. Masuk nek kota amal. Alhamdulillah mau mbak kene ngwehi. Mbak iki yang ngwehi. Lah nggih wis to. Dan garek manteni. Oh iya Den urung. Lambe. Pang diucapne sugeng dalu. Sugeng dalu Jan. Iki YouTuber akeh ana. YouTuber akeh. Nek suwi ra ketemu Mas Sembongan ya malih Mas kuru ya, Sembong. panggah kuru trae. Nggih, terus enak sapa kae Ndi mau? jenenge? Oh kaya ndelik ane dikon. Anu Mas Putri Salju. Kak Putri Salju. Red samarane. Heeh. Akeh iki. Mbak apa iki? Heeh, Bang diucapne Bang, tang Bang genti kowe Bang. Aku arep ngomong apa isin. Nyapa isin iki ome dhewe. Iki kok campur sari dibare jam 3 anggitmu. Domongi. Ah. Ya Allah, anu sangkok putih ganteng. Ya. Di oh, mripate kok ya ro. Lah Mas sama nyapa tak kok sirai langsung dicekrik dikukuri. Pantes lho Bang kowe kudungan. Mas harinya aku berijak lo pisan Mas. Ndak harinya Mas aku perkosaan diut ae Mas. Beh, Bang kowe tak delok-delok kowe, Pak Cep deloken. Yakin ayune kaya Emilia Contessa kowe. Gak iki. Lek wis kudungan nang jabat DPR apa piye? Lah ya, Rina to Mas. Iki ngono kuwi lho. Lari. Mas Yuda kata Mbak Mantan sing ndi, Bu? Hei, balik. Sing ndi, Bu? Mas Mantene karo Mbak Mantene. Mas Rini. Masa wis turu? Mas Rini aku gagak kelak meteng Mas. Iso ngipis suwi gak tau ngene. Heeh. Ya iki jenenge mengkuyung. Heeh. Tuan rumah. Gak ono lagu. Kowe to? Sampeyan sik. Sampean to? Ibuke mau njaluk lagu umpama. Umpama. Heeh. Lah aku ora umpama aku tenanan. Gampang. Umpamane sing umpama piye? Pokoke umpama. Umpama. Oh sing umpama aku rawati dosa lara
dengare nyanyi ngono kuwi, aku sampe salut lho ning kowe. Nanging. Ya kowe betul. Mesti kok pas paro gak apa lagi kok. Sik golek lirik ya Mbak ya. Sugeng rawuh Mas Bang, sehat nggih. Kalih Mas kayak apa jenenge Bang? Mosok Putri Salju, Bang? Mbok sapa jenenge? Apa lek? Oh, Mas Kalik. Apa sapa? Sapa, Ban? Beh, lek kalian disebut niki piye? Ya jenenge iku lho YouTube apa? Hah? Sapa kampung? Sapa kampung? Tak kira Pak Cep apa Yusel. Aku kuwang, nek tak ekom sih aku mereng ekom. Ayo cong bencong dang cong. Ngapunten padha benconge ngene iki. Masa aku bencong? Aku banci yo. Ayo tondok. Ya kowe. Lho awakmu aku gak pati iso maca engko teko ndi kak umpama wis wawa. Aku ora ono ya mbikan. Bu ngapunten ngerepek nggih. Penyanyine goblok. Umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tanpa nanging aku ra umpama aku rawati rasa rande rasa ding aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresno ora ono liyane nyatane saiki kowe ninggalke aku duh Gusti kuwano atiku umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling kok yo kowe eling janji tresno ora ono liyane nyatane saiki kowe ninggalke aku aduh Gusti kuwatno atiku Bu ngapunten ya lek rada nganu soalnya tas hafalan niki aku yakin saestu napa masa sapa masa Mas Agung serang undang senan aku Wes. wes Nggih, kowe genti Wes, kowe aku ra genti iso- kowe Aku ra iso nyanyi. nyanyi Sepurane. nyanyi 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 ya Iya iya. nyanyi nembang Ya. nembang kowe lagu nyanyi ya Iki ketero lak banci kenyeng ngene iki. kok iso aku banci lho Spesial lagune buat ayahku Perdi. mm. Yo yang ya.
Ison wis suwi menang riko. Keterak aku atul tak busek langsungan. Ora kelakon. Arep ngomong wedi sing ditampa. Margane uripe yo sing padha. Riko wis kloro. Mas Tembong. Ring ati nelongso. Welas ring ati senesi meside. Raina bengi riko senangan. Spesial mae mau ya sing nyangoni ning arep mau. Turu ya sing bisa turu. Katon ring moto temekane dalu. Sampai kapan isen urip dhewean. Masa? Kantru-kantru lamun kepikiran. Kapan bisa isen nyanding peti. Masa? Welas ison sing ana wong liya. Welas ring ati sidem-sidem. Raina bengi riko senangan. Arep turu ya sing bisa turu. Katon ring moto temekane dalu. Kapan ison urip dhewean. Kantru-kantru lamun kepikiran. Kapan ison nyanding riko. Welas ison sing ana wong liya. Sampai kapan ison urip dhewekan. Kantru-kantru lamun kepikiran. Kapan bisa ison nyanding riko. Welas ison sing ana wong liya. Sampai kapan? Kasih to. Iki tak spesial dulurku waduh. Benculuk Rene. Endi Bang dulurmu? Ikat. Endi oh kae topian sih kae. Apa Tekonono Mbak Emo sing nyawer. Nek ditembang napa Bu, Pak, Mbak? Kalau Mbak E kalau tinggal. Kae kalau. Suarane iki wis entek mau mari kudanan nang gitu. Salah kowe mari ngene balik. Aku Ora. ning kene. Gak aku ning kene kok. Tenan. Ya, tenan. Janji saliman sik. Kali balik lho ya. Hah? Saksi ya Per. Saksi wong aku dadi mantune Mas Agus. Ayu Lah, aku mah diomongi sesuk aja balik sik lho, Nduk, ngono. Unduk nyeluk. Ya piye? Lah nyapa to, Pak, ngono. Sesuk wae ngunduh Lombok. Tak tapuk perayaan kowe. Lah ya piye? Apa iki mas? Mbak E kalau, Mbak E mau lho sing wae. Nanti apa sayangku cintaku? Ya. Tidak, oke baik sayang ya. Lek tidak iki dilanjut kejaranku ya. Masih bersama Engko ning mburi sik sayang. duwowo enek atraksi preceng-precengan, terus enek atraksi apa engko nek Adeng awakmu kok macak wedok langgen. hei, engko adikku tak wakil nih. Awas lah, ndas tekek momok tarik mburine. Oh tak unggah. Ayo. Nggih dibacotne ya. Heeh. Samure digawe to wong ayu dan ndase tumpuk-tumpuk kayak kentut tawon lho Bang ndas kok tawon ndas tenan. Samure digawe sik. Gila-gilaan. Lah, boleh Bang. Sayang Bang. Kak Sido. Apa? Impen-impenan Ada siapa? Boleh udah. karo kae. Lah terakhir. Ya. Heeh. Pira aku mau? 5.000. Masa? Lek 5.000 berarti tak ceritain.
seprapat. Impen-impenan iki jeru to ane. Jeru. Aku ngerti lho duit mau kondi. Adol kecot. Kuwi dulurmu lho, buka lempitan kowe. Ketaken Mas. Oke. Kowe ra isin di dulurmu lho. Ya isin jane. Lah aku lek tanggapan jaran nggon aku ra payu ning tanggaku ra apa-apa. Penting aku ning jaba sik payu. Ayo. Heeh. Ayo, kowe ta dikei sik kowe ya. Kok teko kono didum 2,5 nang gitu. Masa 5.000 tenan to, delok. Udah keri. Kok nambahi to ra ketang 2.000 lho. Kene ketu kucing. Ayo. Nih, nak kae. Impen-impenane apian nggih. Ting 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 ting. Sahur ngono to. Ki enek loro iki sing enteng sing ndi ka? Bukan nemu kene. Sing enteng tek iki sing TK sing abot tok. Sing iki sing janger iki. Janger Mas Eka. Gedean TK ya. Iya. Tapi uireng ae. Gamelane Mas TK iki lho gedhi. Hey! Alisa Chandra Budaya. Spesial Mbak mantan. Mas Embong. Mas Joker ding. Spesial siapa mau? Mas apa? Dulurmu mau? Lali jenenge. Piye to? Kapan bisa kelaksan iso nyende rika umpama bisa keturutan mandane yara walasa Angson saya nya lian mesih drebet Mama wis keturutan. Mandane yara welasa. diusi dulurmu lho jare puput wis kadung sayang wis kadung cinta tibane kelaran wis kadung sayang wis kadung cinta Pak Cep bisa niki sana kemenang rasane kaya sing serantan ason angen-angen ya sampe lendem isu timpeni tenang lanange kowe Bong aku tak wedok pripun kan Mas Rasane koyo rasane kaya napa Kang Mas sunangen nya yo sampe London iso nimpeni Rika Angson sayang
Sugeng Rawuh. Iya. Kadung sayang, wis kadung cinta, wis kadung sayang, tibane kelarang. Isun iki seneng temenan, rasane kaya sing seratan. Asun angen-angen yo ro sampe lendem. Isun impen-impenan. Isun iki seneng temenan, rasane kaya sing seratan. Asun angen-angen yo ro sampe lendem. Isun impen-impenan. Mas Kobar, iki lho. Sik dawa iki ngendok. Dawa banget. Ya Pak Cip biasa ngek dawane lho sak ngene. Heeh, ditare matur nembah nuwun kagem dulurmu lho, Bang. Kumah dadah kok benculuk lho Pak Rene. Delok dulure kaya ngene. Isin aku. Dibacetne ya Bang Ayu. Ora dikasih status. Bene tare dulurmu. Aku lak status ngene, padahal cilikane sunat lho iki. Lek ngono aku gak ngono. Mesti itu iso ning mlijur cara ngono aku ngene iki. Mambengi tibakno banjine arek. Bengi dadi wedok. Embong Banyuwangi.